Ing jaman biyen ing tlatah Jawa Kulon ngadheg sawijining kerajaan kang dipimpin déning Prabu Sungging Perbangkara. Dhèwèké seneng banget mburu kéwan ing alas. Sawijining dina sawise mara-mara Prabu Sungging kepengin nguyuh. Tanpa ngenteni maneh, dhèwèké pipis ing rumbuk-rumbukan. Gak nyangka ana babi jelmaan Dewi jenenge Wayuyang. Teka arep ngombe urine kang nemplek ing godhong alas. Orang nyangka lek urine Prabu Sungging ngandhut sperma sing nggarai Wayuyang meteng. Sultan apa Prabu? Wis suwi awak dhewe, tapi lho durung apa-apa. Prabu ratu senteni. Terus iki ya wis malah. Mara-mara Prabu krungu swara tangisan. Suara apa iku? Nggih menawi wonten bayi sing nangis Prabu. Sing jajal golekno. Saya Prabu. Nyuwun paduka. Dheweke bayine wis ra duwe wong tuwa maneh. Kok iso ana bayi ning alas? Kok iso gawe ning kraton bae? Nggih Prabu. Nalika Sang Prabu rawuh ing kraton. Permaisuri ki nang ndi? Kabar apik kamu sampean? Kabar apik napa Prabu? Kula anu bayi teng alas. Iki bayine sapa kok Inan? Lah kula lebat ngertos Prabu. Kula nemu pisan nggih matur. Prabu aku seneng banget karo bayi iki. Kepriye lek diangkat dadi anak kula? Nalika awak dhewe durung duwe anak. Nggih Prabu. Sik kowe mrene. Iki adus ana bayi iki. Nggih Prabu. Wah, bayi iki tenan ya. Wis biasa saya bayi iki. Wes saya ngomongno banyu gawe di iki. Suwe-suwe waktu terus mlaku. Dayang Sumbi akhirnya dadi bocah wadon sing ayu. Welasan pangeran teka ing kraton kanggo nglamar Dayang Sumbi. Nanging Dayang Sumbi ora gelem. Banjur Ratu Bileng, Prabu Sungging, Dayang Sumbi lan para pengawal kraton ngiring Dayang Sumbi menyang alas. Iku ngawal, gak ana omah kanggo anakku. Nggih Prabu. Waktu cepet lewat. Omahe Dayang Sumbi wis rampung lan awan. Sumbi saya bapak moleh. Biar apa-apa tanah kene ijen ta nek butuh bantuan ngomong nggih. Nggih matur suwun Bapak Ibu sama gak ngaralali kalau karo aku kan. Aku gak bakal lali karo kowe. Aku bareng. Matur suwun Bu. Bengi iku pas Dayang Sumbi lagi jahit, moro-moro bolak benang dibos saka gubuk. Dumadaka metu saka cangkeme Dayang Sumbi tanpa disadari. Domku lugur, sapa wae sing iso nemokno domku, sik apan wedok tak dadikno nengku, lek apan lanang tak dadikno bojoku. Lho, segawa niku kok iso nemokno domku, tapi aku gak iso dadi bojone. Ya wis ngene wae, aku kan wis janji, awakmu tetep dadi bojoku, kamu tak jengeni Tumang. Sakwise niku Sang Kuryang anake Dayang Sumbi wis gedhi. Sang Kuryang, rene nak. Dalem Bu, wonten apa Bu? Ibu jaluk tulung burono kidang gawe mangan engko. Kali tumang Bu. Iya nak. Nggih Bu. Alah, karena kewan sing diburu mulai nggawa apa aku gawe ibu. Timbangane mau aku mulai gak nggawa apa tumange sing tak pateni. Tumang. Kula sampun tekan omah. Kepiye burumu nak? Nggih, boten
Mboten Bu, seorang-orang saged nuruti weteng bengi iki. Sang Kuryang nang ndi tumang kok ndak tumon aku. Umang Lho, piye? dagingnya Lho, kok dagingnya? sing dipangan iku daging. Ya ampun, kowe kok bodoh. Sampeyan pembunuh. Aku kecewa karo sampean Bu. Kowe ngerti ra, sing mbok pateni kuwi sapa? Bapakmu. Sik tresno karo Tumang aku minggat. Monggo. Sakwise Dayang Sumbi nyesel karo omongane dhewe, dheweke donga karo Gusti Pangeran nyuwun kesempatan ketemu karo Sang Kuryang maneh. Dungane Dayang Sumbi dikabulke Gusti Pangeran. Dayang Sumbi banjur diwenehi dawa umur lan awet enom. Isuk sawise Sang Kuryang ninggalke Dayang Sumbi, dheweke wiwit ngerteni apa sing ana ning jagat iki. Ngembara mrana mrene golek ilmu. Suwe-suwe dheweke bareng wis gedhe dheweke kepikiran karo ibuke banjur niat bali menyang kampung halamane nggawa pusaka karo gawean lan kawruh gaib sing wis disinauni nganti saiki dheweke lunga tekan kono dheweke duwe niat dolan dhisik menyang omahe nanging ora ketemu malah ketemu karo bocah wadon ayu. Tuku sego isih anget, tuku ing pinggir dalan sing duduk ayu banget iso kenalan. Iso wae Mas, aku lu wis tuwek Mas. Minyang pasar numpak unta ketemu intan permata gak apa-apa wis tuwa sing penting saling tresno. Iya Mas, aku lo iso ngerti jenengmu seduluru. Aku wingi tani ning sawah jenengku Sang Kuryang. Terus piye carane awakmu ngenalno aku karo jenengku Dayang Sumbi? Ana kopi, ana jamu, wajahmu ayu kaya jenengmu. Sawijine dina nalika Sang Kuryang dipetani karo Dayang Sumbi. Mas, kok ana catu? Mergo napa? Oh, iku biyen aku digawe ibuku mergo mateni segawon angon-angonanku. Apa Sumbi? Gak lapo Mas. Apa Sumbi kok saiki meneng terus? Napa aku ngomong mesti sampean gak percaya, Mas. Ngomong ora apa-apa. Awakmu ngerti, aku iki bukmu. Nek, kowe pasti guyon Dayang Sumbi. Aku iki gak guyon, akmu iki anakku. Iki wis gak masuk akal. Paling awak dhewe gak pengen serabi karo aku. Aku iki temen Sang Kuryang, awakmu iku anakku. Kowe kok iso weruh aku iki anakmu? Nalikane aku metani awakmu, aku weruh tatu. Nalika cilikanmu, tau tak gepuk karo ibumu. Gak masuk akal blas. Aku gak belanjani nak Sang Kuryang. Ora. Sepurane nak ibu lali. Kudu dadi bojoku. Apa menang Dayang Sumbi? Oke, aku gelem dadi bojomu, tapi aku duwe syarat gawe awakmu nek pengen dadi bojoku Sang Kuryang. Apa syaratnya? Gawe ana segara sing gedhe terus perahu gawe nyebrang piye? Yen iku kepengenmu bakal tak lakoni. Tapi awakmu kudu mari sadurunge subuh. Ya apa Sang Kuryang? Oke, bakal tak lakoni. Dayang Sumbi ngerti garapane Sang Kuryang wis ape rampung. Dhewek gugah pitik ben kaya subuh wis teka. Jen sing ngira wis subuh ngilang ngono wae. Sang Kuryang ngerti nek iku hurung subuh. Blub blub.